Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisatun. Utai makalah ingkang kaping 6 iku an Abdullah bin Mas'udin sanggih Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dawe Abdullah bin Mas'ud kam min mustadrajin bin ni'mati alihi wa kam min makhtunin bisana alihi. Kam min mustadrajin birang-birang utawi ana wong sing dilulu. Makhudin tegese den alat di alam mana dikai sanksi qalilan halisidit oleh dikai peluluan atau dilulu binikmati kelan anane nikmat diibdani kelan ngekang-kang nikmat alaihi ngatasi wong akeh wong sing nikmate akeh hakikate dilulu dikai tapi kok akeh disampe wakam mimaktunin lan akeh wong difitnah ae muntahane iki uji ae darani iktihan uji bidalai lawan suku kok sana iklan akeh pengalamane manusa efikas roti sana inasi tegese kelawan akeh pengalamane manusa alih ngatasi wong wakam mimaktunin pirang-pirang wong sing di bodoni atau ditipu manane mutmainen dikse tenang apa kalbu atine wong di dunia ing dalem tapi wa filen lan ali anil akhirat sing akhirat bisatri utai bisitri sami kelawan ditutupi ditutupi wadine ditutupi kesalahane akeh wong sing dunya salah ya tapi Allah ditutupi sehingga ora kebongkar tapi akhirnya malah ketipu lali obat ning Allah Subhanahu wa taala. Satrilah lan oleh Allah wipo ing boro cacat wong. Allah nutupi alih ing atase wong. Jelas e. Wal maqalatu safiyatu te maqalah sing kepitu iku Dawud saking Nabi Dawud. Dawud rumun sore Dawud saking Nabi Dawud. Nabi iku Nabi Dawud sing kanjeng alaihi salam. Ora dawuh sapa Nabi Dawud Ukhiyat dan wahyakna fi Zaburi ing dalam kitab Zabur bahwa di Zabur kitab unzila kang cendurono apa kitab ari ing atase Dawud apa sing didhawuhna ngene hakun alal akil Allah ayastahila illa bisalasi hakun iku dadi kewajiban iku dadi hak hakun iku dadi hak ya ana kiai sing maca hak kok alal akil apa Allah istahila samawon. Hak kon iku dadi hak alal akili ngatasi wong sing diakal, wajibun tegese wajib ali ngatasi akal. Ada satu keharusan bagi wong sing diakal, rupane Allah istahila. Utawi yen to hak kon iku dadi hak alal akil Allah istahila utawi arep yen to ora ketumpul sapa akil. Ora tersibukkan sapa akil ilah salasin kecuali kelawan perkara telu minal khisali sing pira-pira keadaan pira-pira tingkah. Orang kalau punya akal harusnya menjadi hanya pada tiga hal. Satu tazawudun yiku golek sangu 5 adin krono nggon bali, maknane mati utawa akhirat. Siji komitmene tazawudun yiku sangu 5 adin krono nggon bali utawa krono akhirat. Kemaat mana nggon bali ada yaudu audan terus lama ada. Eli akhiratihi tegese krono akhirate wong betul-betul dino di sepuro kon aku sik kentawatu. Oleh subhanallah. Oleh bali manane sangu iku biada il amal nglakoni pira-pira amal as-sholihati. Kesibukan kedua sing diridani Allah wa mu'natun lan biaya 5 asin krono penguripan dunia kiamu amrin kiamun tegese jumeneng di amri kifayah kelawan urusan kecukupane wong basolihi lan yoga ing ikilah amr wa fi ibarat lan dalam siji ibarat ana dawuh wa marum matun 5 asin wa marum matun lan dadani 5 asin maring sistem urip ini atau maisha ini. Jadi termasuk keapian wong soleh itu kudu noto maisha ini, noto maisha.
ukuran kesalahan. Sifat ini kan fathah ini waro ilan roh, watas di sini lan nasib. Ai islahu dikese ngaki maas atau noto maas. Watola bulan jati lan goleki keenaan. Watola bulan jati lan goleki keenaan. Goleki keenaan atau kenyamanan di halalin kelawan barang halal. Ya Allah. Watola bulan jati lan goleki keenaan. Goleki keenaan di halalin kelawan halal. Watola bulan jati lan goleki keenaan. Goleki keenaan di halalin kelawan barang halal. Fa'ina kebal halali mengkota temennya harus halal atau golek barang halal itu wajibin. Menikabeh kata yang jelas bisa gua terang buat tolak bulan jati di halal. Jadi gua sering mau tanya dia inti ciri utama wali supaya kekasih Allah itu talajud di halal, mohon talajud di halal. Keduanya itu wis khuffatil jannah bil makarih wa khuffatil nar bis syahawat. Swarga itu mau dikepung dengan barang-barang yang orangnya misalnya duit itu enak, orang dengan duit kumpul orang itu ayu itu enak, agama ngarang kecuali lewat yang halal. Ya enak emangan, sorry baturi wong ayu, yang seneng gue macam-macam. Itu sahabat. Yaitu setan itu paling putus asa. Anak wong mukmin ngelawan kenikmatan maksiat, dilawan kelawan lanjadit to'at. Itu enaknya barang nopo halal, enaknya barang nopo. Kiri wala tenang. Mulanya keluarga saya ini tenang kelawan melibatkan kalau yang soleh, kalau saya ini boleh bangun mereka satu kalau ini lagi detektif soal sudah peloso, kalau soleh itu senang dulu kalau ini gue janggal zaman umur 17 tahun, lagi seneng-senengnya ngaji tasawuf tapi sausir tambah tua, tambah seneng kalau sampai orang Islam kehilangan seneng, kenikmati Allah karena nganti orang Islam itu bercucu terus Islam itu loro kabeh maksiat oleh ini urip pontang langkung wae urip berarti dia jesali Islam sing diaturan kontoat kok janggal maksiat kok di tapi nek kowe iso nikmati taat setan iki putus asa nggodho kowe perkarane kowe dimingi-mingi nikmati maksiat jebule malah kowe nikmati napa taat jadi ini kalau suwon taat itu jadi problem taat itu jadi napa dinikmati. Saya lagi ngopi bekonco guyon-guyon. Kayak apa kalau kita ditegir, kayak ngomong sing ahlul maksiat. Makan siang itu dibaturi cewek cantik, makan siang itu ngopi itu dibaturi wong ayu, kuduning kafe iki gak repot. Ini ngopi wis seneng, nikmati kopi. Kumpul be wong mukmin wis seneng. Ngomong ngantor wis seneng. Pokoknya di antara sebab kewalian itu ladzah. Ya napa? Nikmati, ladaku nikmati watolah siladatin nopo bihalalin boleh keenaan kelawan barang. Jadi gue ngaji gue coba separuh muamin dalil kasrotu dohki tumitul kulsa ngate-ngate nogu gue mateni hati gue bui-bui sing uraan sampai wong itu sing ora mahram tua sampai wong manusia tidak buyune tiang-tiang soleh kaya sarok loki alim sering guyon di tamu niku satu metode atau satu cara untuk membuktikan bahwa kita pun dalam barang halal untuk laga. Ya, saya ulang lagi, untuk melawan setan bahwa kita pun dalam melakukan barang halal ya untuk laga, untuk kenikmatan. Sehingga kita tidak perlu mencari kenikmatan lewat barang haram. Paham lewat barang apa? Makanya perlu saya sebut sampai saya nyebut Mbak Mun, nyebut Bapak Kulo, Saroko, Gigi, seneng buyon, sekali-kali. Perkara ini setan ini melidu kita, wong liya wis namangan bagi wong itu ayu, wong liya itu kepengen ngopi ning kafe sing bakule ayu. Iki ana wong saleh,
ngopi seneng udah tiba turi wong jenggoten ngono mangkel turu nek diomongi gak paham wis mangkel kabeh tapi iku kudu gone iku mono barang apa halal yo wis dipaksa sesuai ra nak awam kelainan wong ngono seneng pertama mangkel sesuai kelainan jadi kula niku tenang kula ngrasakno lan kula siwon sing 10 sing 90 wong Islam iku apik kabeh asal ora maksiat wae